sing yo sik kentenan sing padha sing akeh dhuwit iku mau jalo apa sih ati mangga mriki nampi jai pom atuh cupes kok cik kon pes kok cerut ngono pes mana pes. Iya, wes. Kambak cerot ngono mau. Ya cak joget kono lho, cak joget palu apa to sing rusak tibaku kowe ra usah sulonyo nek abangi metu karo sapa nek kulumu dicipal sapa yen dudu bocah wadon liyo iki aku ora ngerti ngerti dek malah aku jaluk kulum mbok keroki pirang-pirang dina ora mbok turuti keker upaya disembuhi kemajangan di tengah baca buat hati mas kumpul-kumpul bintin nama jani tinggi jalan-jalan dengan belanja nih orang mesti apa aku harap bapakkan diwaji wes dikre mode dikre aja dik aku masih sayang padamu my darling I love you. Aku masih sayang padamu, my darling, I love you. Pecik mentoloni, untukku sampai ke sablu umik. Bayaran piro ke sablu merokoli. Bisa cak itu ono perlu, cik isu usnange ke aku. Nek tanganmu kok kegempalu, opo to sing ceplok tipan. Rasane anu ku kaya disentuhi darling, I love you.